Kaya ngapa hebatnya wong tua nyebarakan Al-Quran sehingga seluruh Indonesia setanah drunten weru kabeh ning Al-Quran. Sekalipun beli bisang waca Al-Quran tapi pasti ana sing ngapal saking ayat Al-Quran. Kenapa? Karena wong tua kita duwe metode untuk mendidik Al-Quran melalui budaya kang arane tahlilan. Wong sing ora ilok mancing masjid, ora ilok mancing tajuk, tapi bakat tangga mati memilu tahlil. Benar? Benar. Akhire maca Quran beli. Maca, siapa tahu sekul hukul hune. Iya kan? Itu berarti sok segoblok-goblokane wong drunten kulhu bae mapal. Berarti ayat Al-Qur'an sudah tersebar dalam kehidupan masyarakat Indonesia. Buktine kulhune apal kabeh. Marang bakal wong wis apal ayat Allah Subhanahu wa taala, apa geni neraka mangsawani yang ngobong wae. Sing bener ya Kang, iya. Jelas yang jelas dalile hadis e sapane wong apal ayat e Allah Subhanahu wa taala maka benjang ayat mau kang bakal ndongol ning ngadepan nalikane sampeyane blembeng neraka bening udan kulhu sing jero awake sampeyan ki ndongol stop napa arep mbakar bocah ning jerone anak kita kenal beli karo kita geni-genine Gusti Allah kulhu kulhune Gusti kenal beli kenal mundur kenal ison ya ayat Allah Subhanahu wa taala wani saliramu ngobar ayat Gusti Allah mboten mundur geni mundur wa jadi lumayan apal kulhu bega bisa ngunturaken geni ku wa enak jerang ngaji ning kene ki padu apal kulhu bega selamat jerang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdu abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatidz, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Bapak Guru beserta staf lan jajaranipun. Bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji wabil khusus panitia penyelenggara. Kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan tahun baru Hijriah. Moga-mogia kelawan tahun baru puniki ngelingaken kula lan panjenengan sami bahwasane ternyata usia kula lan panjenengan sami bertambah. Lan menusa tambah dina, tambah minggu, tambah wulan, tambah tahun, temtune tambah nom, tambah tua. Nah, begitu tambah tua, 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 peragat. Jadi kula lan panjenengan sami ana seneng kurang bunga. Senenge ternyata kula lan panjenengan sami masih dipai umur dening Allah Subhanahu wa taala sehingga ketemu maning karo tahun baru Hijriah. Alhamdulillah Kang Pundi ake kang ngandakaken ya ini adalah tahun Islam. Ya kabeh tahun ya ndek Islam.
Cuma permasalahane umume wong Islam taune nganggo hitungan wulan. Ya, tapi ya wong Islame dhewek sekian wis ora pati apal ning taun sing hitungane nganggo putaran wulan. Jadi taunku ana loro ya sing terkenal ki. Ya ana sing dihitung melalui perputaran bulan arane taun Hijriah termasuk taun Saka. Ana maning wulan kang dihitung melalui perputaran matahari. Ya itulah kang arane taun Masehi. Cuma kenapa kin diarani tahun Hijriah kan diarani tahun Masehi? Karena kan sing hitung siapa umat Nabi Isa alaihis salam yang penanggalannya itu berawal dari kelahiran Nabiullah Isa alaihi salam, maka ne disebut dengan tahun Masehi. Sebenarnya sejak angkia sebenarnya kuwenku tahun Syamsiah atau tahun Serengenge. Nah kenapa kian diarani tahun Hijriah? Karena hitungan tahun kian diawali mulai tahun siji iku zaman pindahnya Kanjeng Nabi sing Mekah meng Madinah, maka diarani tahun Hijriah. Sebenarnya si jakang iya sebenarnya kinki tahun Komariah atawa tahun kang hitunge dengan dasar perputaran wulan. Kok beda jakang iya beda da baka serengenge metune sing wetan baka wulan metune sing singkulon. Kenapa jakang baka tahun Januari Februari mah pada kabeh yang baka serengenge mendelenge gampang asal pentongol katon, tapi baka wulan kenapa beda-beda yang seceleret metu awale akhirnya beda-beda ana sing dina Rebo, ana sing dina Kemis, ana sing dina Jumat. Nggak udah makane, iya makane karena ketika peribadatan kulak lan panjenengan sami nganggone tahun Hijriah, tahun yang dihitung dengan perputaran bulan, maka ada sebuah keniscayaan perbedaan di dalam pelaksanaan keagamaan. Makane bulan mau rayane loro kan, ana sing dina Rebo, ana sing dina Kemis. Ya yakin kindi jekang sing bener wis aja kanda endi sing bener da loro-loroane ku raya. Dadi rayane mah pada sing beda ku tanggale. Nggih mboten? Iya, maksudnya jekang iya sing rayane dina Rebo ya takbiri Allahu Akbar. Sing rayane dina Kamis ya takbiri Allahu Akbar. Langka sing Rebo sing Kamis sing takbiri haleluya. Iya orang nganggo salam alaihim beli masih-masih nganggo Allahu Akbar. Sing beda cara penanggalane. Anakan tanggal 10 dina Rebo, anakan tanggal 10 dina Kemis. Lah kenapa aja kan? Karena metodologi penanggalannya juga beda. Ana sing nganggo ru'yat, ana sing nganggo hisab, ana sing nganggo sistematika ijtima dan lain lain. Wong Jawa sih jekan, wong Jawa mau wis lawas duwe taune. Ya, berapa? 900 tahun sedurunge Masehi kita wong Jawa ki wis duwe taun. Ya, siapa jekan sing gawe? Seorang resi namanya Resi Hubayun. Ya cara ngitunge wong Jawa ku paling simpel. Ya bakal belajar hisab falak Arab kayak setahun beli perangkat, Pak. Tapi bakal belajar hitungan endeke wong Dermayu, Cirebon, Jawa dan sekitarnya sejam bisa. Masa aja kan? Iya. Kenapa? Karena ning Jawa simpel. Dalam kehidupan tahun itu digabung menjadi satu masa. Berapa satu masa itu anane wolung tahun kuwen jare wong Jawa kang arane windu. Jadi standare sing windon tak raneng
Taun kok ning sawindu ana itungane taun awal iku arane taun siji, taun keloro nilehe lima, taun ketelu iku nilehe telu, taun kepapat ya itungane aja kang, baka wong Jawa ngitungnya cepet ji ma lu tu pat ro nem lu siji lima telu pitu papat loro nenem telu kuen hitungan taune. Kok wulane rolas? Nah wulan rolas iku dipai rumus tu ro luma nem jiro pat matu jilo ya dadi tu berarti wulan Muharram wulan suro nilehe pitu kini tahun pira aja kang kini tahun jim awal berarti tahun telu pitu karo telu sama dengan 10 dihitung biasane aja kang umume iku ngitunge sing dina Selasa berarti 10 Selasa Rebo Kemis Jumat Sabtu Minggu Senin Selasa Rebo Kemis berarti tanggal sijine dina Kemis kuna ya asal-asal merugine dikit weru sing wolune karo sing rolase kuwen hitungane wong wong Jawa engko ana maning rumus cepet-cepete iki golongane ramjiji parluji walpatlu ya, ya ya makanya belajarlah sedikit-sedikit mah ya kenapa karena ini juga khazanah keilmuane wong wong tua supaya apa supaya kula lan panjenengan sami ngerti ning perhitungan penanggalan tanah Jawa supaya supaya aja geger aja ribut aja tukaran dan ini geger ribut tukaran kan ngerti ini beli ngotot ya ribut ya kan puasa ku tanggal siji ini dina Selasa sing beli dina Selasa ora sah puasane ya kaya ini ke dewek nah makane makane ketika kula lan panjenengan sami belajar ing dalam kehidupan kula lan panjenengan sami semakin kula lan panjenengan sami banyak mengetahui kehidupan semakin susah untuk menyalahkan orang orang lain tapi semakin setitik ilmune biasane gampang nyalahkaken wong sejen makanya kiai sing gampang fatwa kiai sing gampang haram kafir biasane beli pati pinter ya biasane ya kenapa karena hadise Qurane duwene mung-munge laka ayat sejene laka hadis sejene bakal sing pinter makanya oli beli jekang oli makanya oli makanya oli akhirnya gampang enggak bisa kalau tidak seperti ini berarti tidak sah tidak diterima kayak bapak tuane dewek sing arep nerima maksudnya jekang dalam kehidupan ajaran agama Allah subhanahu wa ta'ala yang terutama awal adalah jalana kene salah bener wis pasti bener cih salah bener wis pasti bener iya ya, begitu sholat tidak sesuai dengan syarat rukun diterima tabli hari diterima tabli ini membuh pujar yang kono tapi ada kehebatan sampean wis niat sembayang uang bakal wis pengen ngabdi ning Gusti Allah bener tak salah wis jadi bakal wis ngelakoni wis pasti bener ya wah bagian harap mujur menti beka iya enak sih ngaji makanan ya kita mentak makanan enak-enak ya baik pak sing belenak-belenak kita kelegi dewek baik wis iya gak maksud aja kak ya sing penting gula lan panjenengan sami gelem ngelakoni sholat salah tak bener ning sholate wis pasti bener enak maning iya kita mah salah bener ning sholate wis pasti bener senajana wudune durung jejak batehai durung jejak syarat rukune durung jejak bahkan wis nyungsep berarti wis rada jejak wis rada jejak ya tapi jangan sholatnya salah kabe indah ora sholatnya salah kabe tapi anak niate pengen bakti maring Allah subhanahu wa ta'ala ini yang terutama di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami apa kenal karo Allah subhanahu wa ta'ala maka tahun baru buka lembaran uripe kula lan panjenengan sami supaya kenal maring Allah subhanahu wa ta'ala baka awal pembukaan kehidupan kula lan panjenengan sami berarti ning kitab suci ne kula buka lembaran awal apa suratul fa
Fatihah. Kun ku jiapa aja kang. Kun ku Gusti Allah nuduhaken kanggo kula lan panjenengan sami priwen carane urip selamat dunya sampe sing endi ya kang? Ya sing Fatihah wae iki. Diawali kelawan bismillahirrahmanirrahim. Semua atas nama Allah Subhanahu wa ta'ala, kang sifate Rahman, kang sifate Rahim. Gusti Allah ma eman sayang ning apa bae, ning sapa bae, arep bener arepan beli, sing penting kuwi makhluke Gusti Allah pasti disayang, pasti dieman ning Gusti. Buktine aja kang, ya buktine anak Gusti Allah gawe ning alam dunia sembayang beli, nurut beli, pegawian yang lawan bae karo Gusti Allah, ya dieman bae, beli ditekek-tekek. Ya itulah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi baka pengen selamat sambung karo ayat berikutnya. Alhamdulillahirabbil alhamdu utawi sakeheng puji lillahi iku tetep kaduwe Gusti Rabbil alamin kang mengerani alam kabeh. Alhamdulillah sakeheng puji singarane sakeheng puji ku cekang ana pira puji jare wong ngaji iku ana papat. Siji arane puji qodim ala qodim, loro arane puji qodim ala hadis, telu anane puji hadis ala qodim, papat arane puji hadis ala hadis. Singaran pengalem ku patang werna. Siji Gusti Allah ngalem awake dhewek, loro Gusti Allah ngalem maring makhluke, telu Gusti apa makhluk ngalem maring Allah Subhanahu wa ta'ala, papat makhluk ngalem maring makhluk. Maksudnya ya kang, nalikane kula lan panjenengan sami urip pengen adem, pengen ayem, pengen tentrem dunia sampai tekan akhirat, maka syarat pertama urip kula lan panjenengan sami kudu akeh ngalem. Baik itu ngalem maring Allah Subhanahu wa ta'ala atau ngalem sepepada makhluk. Jadi bakal urip pengen selamat kudu akeh ngaleme. Wah, bareng kita nih akeh ngaleme apa akeh moyoke? Ya kenapa? Karena watak dasare manusia iku memang pengen di alam. Laka manusia pengen di poyok. Makane bakal pengen berhasil kudu akeh ngaleme. Dadi arep apa bae ya kudu ngalem dikit. Arep utang ning kubu langsung ngomong assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana apa je bu? Anu bu, encang gak bu nyelang duite dipai beli. Ya keter. Dadi priwen carane alem mendikit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pripun je bu? Ya anu bu, silaturahmi baikin, sehat bu. Alhamdulillah saya sing sehat-sehat bu. Kadur gening drunten ki sapa suyura. Iya yang kono dhewek kader ga wong sing kena diajak kanda sing bisa nenulung da ana wong sugihan nyaran-nyaran ga wu medit sirah. Iya mung ning kono dhewek. Nah begitu kuwune wis megar berak, nah nembe anu kini wu. Iya kaya dipahi beli pak. Ya tadi ya kang, nambahkane urip kula lan panjenengan sami ning alam dunya nalikane pengen adem, pengen ayem, pengen tentrem, syarate kudu akeh ngalem maring Allah Subhanahu wa ta'ala ataupun sepepada makhluk. Kenapa? Karena benjang kang bakal dirongokakan suarane maring Allah Subhanahu wa ta'ala inggih punika cangkeme menusa kang awan bengi ngalem-alem bae Gusti. Jare sapa aja kang? Ya kan setiap sholat kita ngomong sami Allahu liman sami ang rongokakan Allahu Gusti liman ning sapa menusane hamidahu kang awan bengi ngalem-ngalem bae Gusti. Bareng kita ne sering ngalem Gusti Allah ta sering glendengi kai kuno. Iya grebyak jagat ana udan boro-boro ngucap alhamdulillah.
ikun dengak beli sidap garing jeparine gaudan maning udan mah. Begitu ora udan-udan yang gelendeng kin ki jagat apa-apaan wayahe tandur ora udan udan akhire dipai sedina udan sedina beli sedina udan sedina boro-boro ngalem boro-boro muji ning Gusti jagate gawis leglok buah paha sisira. Ya cangkeme manusa model kaya kene ya boro-boro dirongokaken ning Gusti. Makane makane bak pengen suarane kulak lan panjenengan sami dirongokaken dening Allah Subhanahu wa taala, maka sing akeh ngaleme ing dalem kehidupan kulak lan panjenengan sami. Utamane inggih punika muja-muji maring Allah Subhanahu wa ta'ala kelawan ngucap subhanallah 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 padu wolung puluh ewu ya kon ini jakan beli turu-turu ya ku di kamari kongkon wiridan geger turu hari turu baik sirama turu baik ora wirid wirid ya itulah manusia. Ya kongkon ngalem kongkon muja kongkon muji maring Allah Subhanahu wa taala supaya ungkapan ucapan omongan kula lan panjenengan sami selalu dirongokaken ning Gusti Allah. Makane kula lan panjenengan sami alon-alon belajar ngalem ning Gusti Allah sing ngawit cara selawatan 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 alhamdulillah ning masjid selawatan ning tajuk selawatan ning omah solawatan alhamdulillah ya sing solawatan ya sing rerasan ya rerasan ya ya tapi jekang dan itu semuanya butuh latihan di dalam kehidupan belajar ngalem belajar muji perlu latihan sangat perlu latihan KB perbuatan iku butuh latihan aja maning kun belajar ngalem di dalam kehidupan belajar dari dalam organ be latihannya sebulan kanggone rong menit daya iya apa maning mau sing tua-tua ke sebulan setengah buah paha kan ada latihannya ke iya nah, latihan selawas lawas bareng wis be wis endan na bae sunenda kader kita mau ora latihan bengi-bengian gak ora masalah. Ya kenapa? Ya karena melas, wa melas eman wis oli latihan gedebrek brag gedebrek. Ana singgo kabel beli mike. Iya, latihan gal bengi gedebrek gedebrek gedebrek. Akhire waya prake pending je gagal. Wah, yang blendeng etik njerengcem ning ati tiwas patung tiwas anu je kitaku. Waya mentase maji beli pentas. Alhamdulillah kok sing ngawit magrib magrib wis geger beber-beber klambi seragamnya apa jisiraka iya nah iya wis perseragam jejak bedake wis dadi wayahe munggah bloli wadah lah makane lah makane ya kita metek tonggone bae wis ayu bae semakin bengi semakin bagus berarti kitanya kan semakin gelis ora. Alhamdulillah. Jadi ya, jadi semuanya kita ambil sisi positifnya. Ya, ya tapi itu kan jangan kreasi begini, ya. Ya biarkan saja. Namanya orang berkreasi. Ya tapi itu lagunya ya sekarang lagu ya lagu aja dikait-kaitakan karo agama. Mau ini lagu Islam, ini lagu kafir. Emang lagu duwe agama? Jenis kelamin beli duwe lagu. Daya iya kadang-kadang gulalan terbanja dengan sami terjebak dalam dunia itu ya kan di hadapan masjid dan wong nandur cemara itu pohonnya orang Kristen duduk cemara agamanya Kristen wah kenapa karena pada waktu hari Natal wiwitan KB ya kukut KB dakenang salju singurip mung-munge cemara makanya sing dinggo ning kene cemara lamun wong Kristen sing akeh ning Indonesia kaya-kaya mah wiwitan Natale pelem kayane mawa. Daya iya jadi ya musik ya
musik ya nalikane kula lan panjenengan sami ungkap dengan selawatan apapun notasinya ya insya insyaallah lan wong tua kula lan panjenengan sami mampu ya apa mengkolaborasikan antara ajaran agama Allah Subhanahu wa taala dengan kesenian kehidupan sehingga pelajaran agama kang maune angel dadi gampang kang maune susah ternyata bisa lebih mudah. Wong tua-tua pengen belajar tentang sifat wajib Gusti Allah, iya kan? Akhirnya belajar wujud, kidam, bako, belajar ya kayak bocah sekolah SD, setahun mangsa bisa. Iya kan? Tapi wong tua kula lan panjenengan sami duwe cara, priwen carane ngapalaken kiyen? Akhirnya digawe lagu nembang Allah wujud kidam mukhalafatulil waqiyamu binaf wahdaniyat ilmu Allah sama kalam qadiran murid aliman basiran sadrun ten apal kabeh alhamdulillah siapa tahu sing ora apal kari celangap-celangap iki gendarane apal wis lha iya kang maune angel akhire dadi gampang kenapa karena ngapalakene baring griyeng bari nembang ya lha iya lamun belajar ya kaya bocah ngaji lempengan bae kasuwe wong tua-tua wujud kidam bako wisapal iya kan begitu wisapal kesandung bege ilang maning apal-apalan lah ya iya dadi sing maune angel dadi gampang iya dengan apa iya dengan seni iya kan dipai istighfar astagfirullahaladzim astagfirullah wis ya kan bisa dipai rada dawa astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khotoya astagfirullah nyerimpet dilat tua mah rogongan wajah astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khotoya astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khotoya akhirnya supaya aja nyerimpet kongkon nembang astagfirullah rabbi zidni wa wafiqni alhamdulillah sih siapa tahu lagunya kita dicolongin ini uang enggak dicolongin aja kan ya iya yang lagukin kan yang kayak kita akhirnya ya nasi nyolong kan ning bendungan karet rambatan kita wong loro nangis bareng lewat ya sadar atau tidak sadar kadang-kadang lagu-lagu zaman segin orang kerasa nyolong lagu nih hadat alwi ya ditembang akening sulis kan terkenal kan zaman semono ya taiba ya taiba ya dawal ahyana istaghna'ik walahawana hadana walahawa ya kan dicolong bang toyib mengapa
Lah maksudnya ya Kang, banyak kesenian-kesenian kita dicuri oleh orang-orang ya, tapi ya Islam enggak masalah. Sok ari bisa mah alhamdulillah. Ya tapi ya Kang, ya tapi itulah wong tua kula lan panjenengan sami yang begitu hebat mengajarkan agama Allah Subhanahu wa taala melalui berbagai macam lini kehidupan. Dari senine diajarakan, ya kan? Dari budayane diajarakan sehingga Islam mengepung kehidupan masyarakat Indonesia. Kenapa? Karena kemampuan wong tua kula lan panjenengan sami dalam menyebarkan ajaran agama Islam yang hari ini dikafir-kafirkan oleh anak cucunya sendiri. Kayak ngapa hebatnya wong tua nyebarakan Al-Qur'an sehingga seluruh Indonesia setanah drunten weru kabeh ning Al-Qur'an. Sekalipun beli bisang waca Al-Qur'an tapi pasti ana sing ngapal saking ayat Al-Qur'an. Kenapa? Karena wong tua kita duwe metode untuk mendidik Al-Qur'an melalui budaya kang arane tahlilan. Oh, wong sing ora ilok mancing masjid, ora ilok mancing tajuk, tapi bakat tangga mati membelu tahlil. Benar? Benar. Akhire maca Quran beli. Maca, siapa tahu sekul hukul hune. Iya kan? Itu berarti sok segoblok-goblokane wong drunten kulhu bae mapal. Berarti ayat Al-Qur'an sudah tersebar dalam kehidupan masyarakat Indonesia. Buktine kulhune apal kabeh. Marang bakau wong wis apal ayat Allah Subhanahu wa taala, apa geni neraka mangsawani yang ngobong wae. Sing bener ya Kang, iya. Jelas yang jelas dalile hadis ya. Sapane wong apal ayat ya Allah Subhanahu wa taala, maka benjang ayat mau kang bakal dongol ning ngadepan. Nalikane sampeyane blembeng neraka bening udang, kulhu sining jero awake sampeyan kin dongol, stop. Napa? Arep bakar bocah ning jerone anak kita. Kenal beli karo kita. Geni-genine Gusti Allah, kulhu kulhune Gusti. Kenal beli. Kenal mundur, kenal ison ya ayat Allah Subhanahu wa taala wani saliramu ngobar ayat Gusti Allah mboten mundur geni mundur wa. Jadi lumayan apal kulhu bega bisa ngunduraken geni ku wa. Enak e jerang ngaji ning kene ki padu apal kulhu bega selamat jerang. Alhamdulillah. Iya jangan iya. Ya tapi jebocakin kejek karpe dewek. Bagian karpe dewek karpe obar-obar mungkitane ning jero bocak kuwen. Bakal ngobar bocak kuwen berarti ngobar kita jare kul. Makanya gesro gapalaken dikaku. Mung permasalahane dikaki apal kulhune kita kangkana beli. Maksudnya aja Kang, ya kan sing aran apal-apalan kan ilok lalin. Apa maning ning kana sing diadepi malaikat. Ngene duwe masalah karo polsek be sing sore medhi wuruki ning lurang, kok bakal polisi takon mekenen dikajawab mekenen. Polisi takon mekenen dikajawab mekenen. Begitu waya ngadep tekang polsek mejane dikebrok, buah ilang kabeh. Ya termasuk kulhu, ya termasuk kulhu gak konene kita kangkana tak beli. Ya tapi jangan tapi yakin nalikane kula lan panjenengan sami wis ngandel, wis percaya, wis yakin maring Allah Subhanahu wa taala pasti swarga. Swarga pasti swarga. Ya mung bu pirang tahun dikungkum ning nerakane. Ya tapi lumayan wa ari masih ana catetane mah. Berarti ana wayah ana saat kita metu sing blai iku sing ora kecatet. Wis blai kun ku blem mancing neraka sira metune kapan? Embula sira. Ya iya, ya ari ana catetane anu jilok sembayang raya jekin ki ilok waca kulhu. Berarti cemplung ning neraka 200 tahun wis ora apa-apa Gusti 200 tahun ya 200 tahun kon nenek kader mentas mani. Nah, makane kula dengan sami belajar ing dalam kehidupan kula
lan panjenengan sami. Belajar apa? Belajar ngalem, belajar muji maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Da kula lan panjenengan sami wis kari tinggal kari jlegenek digenakaken ning Gusti Allah, bumi-bumine Gusti Allah, banyu-banyune Gusti Allah, kita digawe urip ning Gusti, dipai rejeki ning Gusti, dibau reksane Gusti, diwuruk ning Gusti, dilindungi ning Gusti, semono kari jlegenek tinggal kari ngucap alhamdulillah. Gusti kita dipai model kaya kenen, bersyukur alhamdulillah, dipai tangan, dipai mata, dipai sikil, karena bakal gaweane Allah Subhanahu wis pasti sempurnane. Wah, Gusti Allah gegawian ngene jek mekene wis lumayan alhamdulillah. Nanti kau ora melu gegawian ora pak padurga lagi Gusti Allah gawe tangan ora melu masangi jeriji dikaku. Iya, wis kari nenggo bae mbene je bengkok-bengkok bae wis lumayan alhamdulillah. Mesti pai segala-gala ning Gusti Allah, dijaluk ning Gusti Allah, apa ngibadah hak karo Gusti Allah, lakonana salate sing wekel supaya uripe adem, uripe ayem, uripe tentrem, kelawan apa? Kelawan kepar kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Jamaning kita sing urip ning tanah drunten Indonesia, negarane kang subur tur makmur, Nabi Ibrahim iku duwe anak putu ning negara sing ora cukul apa-apane. Sampai Kanjeng Nabi Ibrahim dawuh ning Allah, saking Allah Subhanahu wa ta'ala, rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Ya Allah, isun ninggalaken anak putu ningsun ning tempat kang ora cukul apa-apane, jare Nabi Ibrahim. Tapi apa penyuwune Nabi Ibrahim? Rabbana liyuqimus shalah, Gusti asal anak putune ingsun masih gelem padang lakoni salat. Terus faj'al afidatam minan nasi tahwi ilaihim, dadekaken nalikane anak putune ingsun masih tegak menjalankan salat, dadekaken kabeh manusa berbondong-bondong, berduyun-duyun datang ke tempat negara anak putu isun. Terus warzuk ahlahum minas samarat, payen rezeki anak putune kita saking bangsa buah-buahan. Bayangin, negara sing ora cukul apa-apane tapi rezekine buah-buahan kabeh. Negara ndi sejakan Mekah. Ning Mekah ki nandur apa bae kebeli dadi, nandur semangka ki setahun wuh, ngececer bae. Ya kenapa? Ya memang tanahe pasir berbatu, jadi cukule kengelan, tapi senajana ning Mekah ku langkah wiwitan semangka, tapi ana semangka beli ning Mekah. Wah, ke malah semangka ning gede-gede ning Mekah mah. Wis gede, manis lah wiji le pisan. Beli kaya semangka drunten wis lembut wijil melulu. Iya, ning Mekah semangkane gede, gede padahal wiwitane langka. Jadi Mekah sekalipun negaranya tidak subur tapi penduduknya makmur. Mekah mahwa. Ibakan wong kandon, Mekah itu negara yang subur makmur, subur leban dine. Mekah ya ora subur tapi makmur, bakal subur makmur Indonesia. Wah. Negara Indonesia itu adalah negara yang subur dan makmur, subur tanahe, makmur pejabate. Menengah rakyat masih rebutan BLT. Iya kan, berarti durung makmur. Jadi Indonesia negara subur makmur, subur tanahe, makmur pejabate, rakyate yang kok ya kari rakyat mah ya. Iya, alhamdulillah. Ya kenapa? Ya karena rakyate kena dibobotot. No, milih kita dadi wakile rakyat. Nah, makanya wis duwe wakil, maka rakyat wis aja kaken lewat dah wis diwakili. Pengen apa? Ya rakyat je pengen mangane enak, wis diwakili, wakile rakyat mangane enak-enak. Iya ora. Nah ya iya, rakyat je kang umahe pengen bagus, wis diwakili, wakile rakyat umahe bagus-bagus. Dia wis diwakili kabeh. Iya, iya kan arane wakil rakyat.
Ya, rakyat pengen mobilnya bagus-bagus, wis diwakili, wakili rakyat mobilnya bagus. Kan wis negara subur makmur. Ya, maka ora subur tapi penduduknya makmur. Sekalipun laka wiwitan, wiwitan jeruk langka, wiwitan gedang langka, wiwitan semangka langka, tapi woe ku anak kabeh, wah semangka ana, jeruk ana, jeruk ning arep ki gedhe-gedhe, manis-manis. Ya, apa maning gedang, wah gedang ning arep ki. Wis sejen bakal kemoyo ketika makin. Kita lagi kandak gedang terus ngakak duduk gedang pun berarti pikiran tiga. Kita malah lagi kandak gedang ning Mekah, duduk gedang wong Arab duduk. Kandak gedang terus ngakak wae tiga mah. Lah iya, gedang ning Mekah gede-gede. Wah, dadi wiwitane langka wae. Akeh kewalikane kita ning drunten wiwitan apa bae ana, gedang ana, kates ana, pelem ana, uwe ana, wiwitane apa, wiwitane ana, uwe langka dilelang nak abe ya. Iya, akhirnya begitu pelem uwe gak beli wani ngemetor ya. Iya, daen deke uang jadi mangan pelem kok kepoko uragan cakan yang codot kayak. Iya wis alhamdulillah bakal bengi ngobori pelem cara corot cakan yang codot jadi warak pelem gak pelem cakan yang codot dadi gede semeneki barokah yang boko rakono padu celetuk be masa barokah yang codot tua ya ku nyawit kapan codot duwe barokah ku maning. Nah iya iya nyecakan yang codot mengari barokah ma barokah yang gusti juga ma barokah yang codot jiongan enggak. Nah iya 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 kenapa aja kang ya karena mau kulaklan panjenengan sami kenapa datine uripe susah karena mau ora taat maring Allah subhanahu maka yang wonge taat ngibadai subhanallah wah singarane sholat bakal subuh jam 5:30 subuh jam 3 masjid wis kebak wah subuhnya 5:30 jam 3 masjid wis kebak bareng ning kita subhanallah aja subuh sembahyang Jumat jam 12:30 durung ada sapa-sapa apa maning sungguh mai pinggir masjid dia puja reng kobe jemang pate iya ora ya ya iya wis adan wis apa khotbah indah aja masih khotbah ya masih ngempir bae udut gini mangkat nanjak mene sote kepoko khotib ibadallah inna Allah ya'muru bil adzau klek ya semono ga alhamdulillah ya alhamdulillah masih jumaan ya nasi ngongkong kubayana nah ya iya jadi ya kan tegakkan sholat ya kulaklan panjenengan sami sawise kulaklan panjenengan sami bisa ngalemaring Allah subhanahu wa ta'ala tegakkan sholat ya dengan apa? Membangun kontrak bersama Allah subhanahu wa ta'ala dengan sebuah ucapan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in yo teken kontrak karo gusti Allah ngibadah maring Allah subhanahu wa ta'ala nalikane kulak lan panjenengan sami sholate tegak segala perintai Allah subhanahu wa ta'ala dijalanakan yakin uripe adem uripe ayem uripe tentrem oh, sholate wong drunten dijalanakan limang waktu jejek sedurunge serengenge metu sampian wong drunten wis pada tangi napa ngelakoni sholat subuh pragat subuh silakan sing ning sawang sawah sing dagang dagang sing ngojek berarti pergerakan kehidupan umat Islam dimulai sebelum matahari itu terbit apa beli hebat Islam hebat Islame mewong Islame sing beli hebat itu subuh turu maning karena sing ora subuh-subuh acan ora iya tangine 7:30 glelet 7:30 jam 8 nembe mangkat nang sawah ya wis pragat ngarite ga iya beli oh pentas subuh wis standby nongkrong ning sawah ngenteni ning sawah wakaji teka blados arep mendiji iku jar manenaken melu gaji milih beli genae milih yang tekane awan beli bisa milih kari pari sing pating cerangake baik iya
Wong-wong wis pada ngarit ning kono nembe nyeblus kratak, rutuk wong wis pragat ngunjal ning kono nembe arep nguncal. Wong lagi pada gerabak ning kono nembe ngunjal. Iya. Lah ya iya, wong wis dilepi ning kandek waya balik ning kono nembe ngerabak. Akhire berawal saking subuhe kliwat duhure, kliwat asare, magribe, isae. Uwis menggawe tetel kaya kitiran waktu nek liwat kabe suki beli crok titenana. Kenapa diangkat barokah saking Allah Subhanahu wa taala? Sok subuhe kerjakan, prakat subuh berangkat. Kapan mandeke? Begitu azan zuhur itu berkumandang, stop mandek dan menggawe singawit esok menusa ana pegele lirena raupa dodoka banyu wudua ngadep karo Gusti Allah. Shalli fardhu dzuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ada'an lillahi. Allahu akbar. Pragat selesai sholat duhur, silahkan pekerjaan yang belum rampung rampungkan, sing durung pragat pragatakan. Sampai kapan? Sampai azan asar itu berkumandang, stop mandeg. Serengenge wis mulai surup, kabeh makhluk e Gusti Allah surup yang serengenge pada balik ning kandange dewek dewek. Masa menusane beli ngandang-ngandang ngerah balik ngumah kumpul bareng keluarga. Begitu azan maghrib anak kutu giring mangkat meng masjid, balik-balik ba'da sholat isya istirahat. Kenapa? Suki kine menggawe semono enak ke diatur ning Gusti Allah pada ngatur dewek kuripe dikaki. Subuh beli, zuhur beli, asar beli, maghrib isya ngapain baik. Wah Subhanallah, padahal Druntan sebuah desa yang hebat yang mempunyai budaya yang hebat. Druntan ki ada undang-undang yang tidak tercatat dan tidak tertulis, tapi dilaksanakan oleh seluruh penduduk Druntan. Apa aja kang, apapun kegiatannya, apapun hiburannya, ketika azan masjid berkumandang maka kegiatan itu stop. Bener beli bu? Ana undang-undangnya. Langka, tapi semuanya taat, semuanya taat ning undang-undang pun. Sok arep apa hiburan sing rega pirang juta, sok arep Diana Anik, Susi Arjeti, Diana Sastra, iya kan, terus apa maning sandiwara Bina Remaja, Dwi Tunggal, Dwi Warna, Aneka Tunggal, Bina Remaja, sok bakal anak adan mandek bagen bayar puluhan juta. Iya beli. Nah ya iya, sandiwara lagi perang jurang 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 serbu maju kono norakane ya maju tabuane jurang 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 masjid suara Allahu Akbar Allahu Akbar. Lanjut perang apa mandek? Mandek kan? Mandek langsung MC ne pirsawan yang budiman. Dengan terdengarnya kumandang sholat asar, kami segenap kru Bina Remaja Indah menghentikan pentas kami sejenak untuk menghormati azan asar. Delengan sandiwara sing regane puluhan juta baka anak adan kumandeng. Iki sing grapa goraya goraya. Ora krungu jekang ya ora krungune priwen yang bature bari balik kunjawi le adan jeka iki diwara adan ki bebalike ki beli mandek begitu celinguk ya enda jebegawi en ustad jekan mah. Lah ya iya iya jadi jekang makane gulak lan panjenengan sami perlu perlu dalam kehidupan gulak lan panjenengan sami apa melatih diri untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Belajar mengatur waktu di dalam kehidupan, esok tangi jampira, awan mandek jam jampira, supaya apa? Ketika kehidupan gulak lan panjenengan sami terlatih, maka insya Allah uripe gulak lan panjenengan sami adem ayem tentrem. Aja maning urip sing lawas wong dadi dalang dadi apa yang kudu latihan je. Dalang organ arep nembang ning organ sebulan latihan, yang nembangnya memang 5 menit.
Iya beli. Lah ya iya, dalang sandiwara bing subhanallah, kader ngomong pirang kecapan, latihane sedina-dina. Priwen carane ngomong dadi raden, priwen carane ngomong dadi pengawal, dadi penggawa, itu harus dilatih cara ngomongnya saja. Ya kan dadi pengawal blados punten Gusti. Ingsun dumrogjog tanpa larapan dir kaya teneng pucuk ten telorongaken. Kelayalaya kula dugi mriki angemban duta kalian urana. Yen duta namining kengkenan urana isun wakil pangucap saking tanah Mataram angangkir tingtiki tempat panggenan ambak teserak kangge panjenengan. Bagus percakapannya. Ya karena dilatih. Termasuk kuwu mau sambutan apa mau beli latihan. Oh, ning ngadepan kaca wak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya rabine megemuyuh iku ditulungan Pak Penira jek. Ya karena semuanya butuh latihan di dalam kehidupan ngomong kudu belajar priwen ngomong dadi kuwu, priwen ngomong dadi walebe biasa nglepasaken mayit ya bahasane santun sederek sedaya saksenana niki mayit kang sampun ninggal niki mayit sae kan mukonon ora ya ya sapa tau ana sing nyeletuk mbuh je lebih ku priwen wong sing mati mabok bae je sae ya anak sing mukonon ku ora iya kan iloke protes itu bagaimana je kang ketika lebih menyatakan niki mayit sae dan orang dipaksa untuk menjawab sae. Ini kan pembodohan, bukan pembodohan. Kenapa? Karena bahkan memang wong Islam urip bagus, mati bagus. Dari mana aja Kang? Dari sebuah doa yang diucapkan, Allahumma ja'alil hayata ziyadatan lana min kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syar. Ya Allah, dadekaken uripe isun kanggo nambah amal bagus, dadekaken mati ingsun kanggo ngandeg amal jahat. Nah kan ya sekalipun sing mati ku jekang mabok bae main bae ya kan maksiat bae kenapa dinyatakan sae karena begitu bocah kinki mati sukikine mabok beli main beli berarti sae mboten hae karena dia sudah menghentikan semua kejahatannya tenang be keloni waktu kinma hae ya dadi pokatane wong protes kah jawab oh, kenapa dinyatakan mayit niki sae karena dia sudah menghentikan seluruh amal jahatnya mulai hari ini. Ini dilatih ngonon. Oh, ya, niki mayit sae. Oh, syarat nyeletuk itu bagaimana? Jawab. Iya kan? Ya tapi jekang omongan sing paling enak mah omongane MC. Ya sekalipun omongane MC bakal blinding lebah-lebah mah beli pas. Iya kan? Ya tapi ya sekalipun enak kok hadirin pirsawan yang budiman. Ya kan enak suarane MC. Ya tapi lamun lebih gaya MC kan bisa gawe kacau. Nglepasaken mayit gaya MC masih bersama-sama dalam suasana duka cita atas kematian saudara kita. Siapakah dia? Kita sambut mayit kita ya wah. Jadi semuanya butuh latihan di dalam kehidupan. Ya, hal-hal yang baik pun ketika tidak terlatih di dalam kehidupan, konene bisa jadi salah paham. Bisa jadi salah paham. Contoh aja Kang, contoh. Nalikane kula lan panjenengan sami manjing umah, terus uluk salam. Saya mboten. Bagus enggak? Bagus, tapi bakal beli latihan bisa masalah kiwa. Bisa masalah. Kenapa aja Kang? Ya sok ben coba. Hampian biasa balik mengumak hari keratak, balik keratak bareng tes ngaji, akhirnya kelingan jare kiai ku je bakal balik ku uluk salam. Akhirnya begitu wayahe awan balik ngumah, ya kan gedok tok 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 assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum rabine kan melayu sasa iya kan begitu melayu sasa tempo dibuka pak riot lo ilaha illallah bokat kita mah siapa ya jadi harus dilatih kebaikan itu perlu latihan akan kula lan panjenengan sami kumpul bebarengan untuk apa melatih diri kula lan panjenengan sami untuk apa untuk beribadah kepada Allah subhanahu
wa ta'ala. Kenapa? Karena yang paling penting dalam kehidupan kula lan panjenengan sami adalah beribadah kepada Allah Subhanahu. Sejene kuwen ora pati penting. Ini dadine urip ruwetku karena sing penting ora didadekaken penting, sing ora penting dipenting-pentingaken. Ya iya, prangsa kenal karo bupati penting, kenal karo kuwu penting, kenal karo camat ora penting wak, buktine Dika ora kenal karo bupati sampai tekan umur 40 tahun masih urip bae. Jadi penting beli. Jadi sing pentinge apa? Sing pentinge inggih punika kenal karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Makane belajar kenal karo Gusti Allah, beli kenal kuwu, beli kenal bupati, beli kenal presiden, mangsa mati ya, tapi bakal beli kenal karo Allah Subhanahu wa ta'ala, mati atine, mati pikire, sehingga uripe ruwet bae, prangsane ning alam dunya ku apa jare dewek, yang ternyata yang uripe kita yang apa jare Gusti Allah. Wah, hari apa jare dewek yang dikakabek ini kayaknya pengen sugi, ternyata beli sugi-sugi je. Iya beli. Nah ya iya, prangsane kita bisa segala-galanya serok gari bisa. Ternyata si ngawit pengen mekonon-konon iku je. Pengen tuku motor ya beli kuat-kuat. Ya, ya iya, pengen tuku klambi anyaran kredit maning kredit. Kreditan mau durung lunas kini nambah maning. Seragam anyar maning mau dinggo kaura. Akhirnya kredit maning. Maksudnya jaga ya ini menggambarkan betapa kita manusia tidak mampu apa-apa, cuma seolah-olah kitane prangsane bisa apa? Padahal kabeh wis dikersakaken ing Gusti Allah. Ya, tegulak lan panjenengan sami manusia tinggal kari jalanaken sing bener wayahe ngibadah-ngibadah, wayahe salat, wayahe menggawe sing bener dilakoni. Mun mawaye sembayang ora sembayang, wayahe menggawe ora menggawe, urip kakian jengak jenguk ya. Akhire uripe kula lan panjenengan sami kacau. Kenapa kacau? Karena tidak ada kontrak dengan Allah Subhanahu wa taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nanti kalau sudah ada kontrak baru kita meminta petunjuk, ihdinas siratal mustaqim. Kayak ngapa Gusti? Akhirnya diajarakan melalui kanjeng nabi, melalui para sahabat, tabi'in, sampai tekang wong tua kula lan panjenengan sami ning tanah Jawa. Oh, ternyata mekenen carane salat sedina ping 5 madhep ning kiblat. Ya udah sih yang standar-standar aja dulu. Ya tapi wong Islam aja kan kudu mekenen, kudu gelem sholat, kudu gelem puasa, kudu gelem zakat, beli kena mabok, beli kena main, beli kena ribut, beli kena tukaran, beli kena gawe ruwet, beli kena gawe geger, beli kena ngerasa op, kakin. Maksudnya kakin, ya bakal kudu jejeng kabe makun, madudu syaratnya wong Islam, syaratnya dadi nabi, ari bener kabe makun. Hari wong Islam wis padu gelem sembahyang ping 5 wis hebat di kaki wa. Alhamdulillah. Nah, makane aja dhuwur-dhuwur gawe standarku. Kadang-kadang sing lanange bewe kita mah pengen duwe istri salehah, sing bakti, sing nurut, sing sembayange salat wirid mangsa nemu wa, srok. Ngusoli kuwen be untung di kaku. Kok sing bakti, sing ayu, sing bagus, sing taat, sing salehah, sing wirid mangsa nemu wa. Yakin rob oli wadon wis untung-untungan eta dhewe bakar meluru pasangan. Syarat pertama sampean wong lanang, syarat pertamane luru wadon. Ya iya, masa kudu lanang maning? Lah bakal wong wadon luru lagi jekang, sing penting lanang. Ya wis ono pengen mekene kan ruwet kader gak enak ku ning gambaran ndas prangsane. Wong wadon ngebayangane bakal lakine kita ganteng, pinter, sugih, penghasilane jelas, uripe kita bahagia jare sapa. Oh, wong tua pengen sering ngomongaken bakal laki ganteng ya laraning weteng, laki sugih laraning sok bokat beli ngandel. Lakine ganteng, gagah, penghasilane jelas kayak model sumur-sumur panggung ki ora.
Lah ya semene membeli kebuang-buang awak juara kita mah. Lah masih kena di tiga wala lawat mah gini. Oh, kelamun laki ini gagah ganteng, yang galdina dikaku pikiran baik. Ya, esok mangkat menggawe jam telu balik, jam loro balik. Begitu salah sewijin yang dina setengah telu, jam telu durung balik, saya beli. Telepon maning, WAA ananing di, wis jawab rapat, beli sabar, telepon ya, akhirnya kan pateni, krok, HP ini. Ayo, sampai tekang jam 4, durung balik, saya beli. Nasa, akhirnya bature dolan, assalamualaikum, waalaikumsalam. Pada mendijek ini sepi wong lanang eki, anu je durung balik, kayaknya menglembur ning kantor, hati-hati sih sirang lembur-lembur pribene. Apa sih demenan bengene nembe balik jinsing Taiwan jeka. Ngelap beli, loh iya tadi, iya akhirnya sasa beli. Ngeluong dicurigai kabeh. Maghrib durung teka, isya durung teka, iya kan? Jam 8 durung balik, cak motor drunten diubengi. Enggak lah anak rompolan mandeg anak AA. Ayo ya beli. Ya kan luru laki aja ganteng-ganteng gua. Ya ning hayalan yang ito bahagia karena ganteng gagah penghasilan sesek kotengnya wah. Makanya wis padu lanang beka. Alhamdulillah. Lillah sok ngat ini asal lanang bagian bocah ireng cilik berintik ngentutan melarat pisan ya bisa jadi kun singgawe adem lakine blesak ireng cilik berintik melarat ya lah ya iya menggawe nening sawah wis alhamdulillah begitu jam telu durung balik sasa beli kun mabalik serok beli wis sampai tekang jam 4 setengah 5 durung balik-balik karena bature dolan mendijek ini sepi temen boja wong lanang durung teka jading sawah akhirnya celetuk awas sih orang mang sawah menti sih demenan bengene kuje teka ngandel beli dikane isirane maning demenane sapa je kita ngawin kunbe kaya kelilipan isirah iya cemburu beliat ini ya nyemburu ya apa perawan yang pada doyana rang de yang ngelirika yang papakan karo setan-setannya sing minggir je. Akhirnya adem beli uripe makanya wis seluruh sing blesak-blesak bae wah tenang kanggo ngeloni sing blesak sedikit kim kewangan lah ya iya iya ya kenapa ya kadang-kadang dalam hayalan gulak lan panjenengan sami makanya hidup gulak lan panjenengan sami butuh dilatih butuh deh latih kenapa karena kang paling penting itu apa yang ada dalam kehidupan gulak lan panjenengan sami syukuri nikmati alhamdulillah ya wis bakat kudune kita kaya kenen kader kaya kenen sampeyan sing ngersakaken alhamdulillah wis ngibadahe sing salat wayahe molang kok kepraget mangsa burung aku wis ya pun mau semua sing griyong bembu Gusti Allah gak priwin-priwinan hari kita sing sembayang bae anger melarat hari kan sing ora sembayang kok si tuku motor maning tuku motor ayo ya beli mung ora nyeblok bae di kening cangkem ndak bengi ki ndak ceplok ka kening kita tuman menusa kaya konon Gusti Allah je priwin-priwinan jadi Gusti Allah mah karepe dhewe kan ki gawe sugi ya sugi ya kenapa aja kan ya karena ana waya-wayae wa Gusti Allah gedeleng-deleng ya tapi kan Gusti Allah kan wasiun ditutugakan bukan hanya sekedar wasiun ninggurine ku anak kata alimun wasiun luas kekuasaannya hartanya kekayaannya tapi juga alimun bagaimana duwe segala-galak beli padu nyahnya baik di dalam dikit wonge lamun dadi sugi ki medit tak beli gadange. Ndika lamun digawe sugi langsung sekaligus kemala sengsara, wa sero ukurane enggak. Bengi ki dipai duit semiliar sok bakal beli merajalela ukurane golongan kinki. Bakal dipai duit semiliar langsung gini wa toko bangunan, bangun rumah pujare porete. Iya beli. Pragat kun tuku motor tuku mobil serok bakal beli diserang ning tangga nyumpang je cabut cekunku serok
Lah ya iya diaranane nyupang. Makanya wis melarata baik. Wah. Amraja diarani nyupang-nyupang ora. Ya iya kenapa? Ya karena dadi wong sugi itu bukan hal yang gampang. Sugi itu berat. Wah. Ya, sugiku berat. Lah ya iya ya sampean sekin masih melarat, masih bisa sedekah alhamdulillah. Wa yai zakat ditokna zakate. Ya kenapa? Melarat sawai dau 100-200 bata. Benar. Nawe 100 bata, drunten 100 bata paling oli 8 sampai 1 ton. Benar? Iya, zakat ya masih zakat kadro oli 8 kintal. Zakat 10%, 80 kilo ya kecil liwil. Ae sok wong sugih sing sawai puluhan hektar, waya panen oli 200 ton. Pira zakate? Darane beli 8 truk. Lah waka semene mayong kok dikit kok Gusti. Aduh. Lah ya iya, ya tadi wis makane masak wata. Ya, jadi ya kan, jadi belajar kula lan panjenengan sami. Maka masih melarat, masih kiyeng sedekah. Alhamdulillah, ngingu ayam 10. Ya kan, kiai sing bengening pondoke kadolan menguma. Kanggo ngormati kiai, wani beli manggang ayam siji ngormati kiai. Wani beli? Wih aja siji ya kan, loro tak panggangakan yang ngingune ayam sirane serok ngingune sapi 10 kiai ini dolan wani nyangok akan sapi siji aduh sakane melarata baikku bari kuatku. Lah ya iya ya kenapa ya karena ada ukurannya masing-masing makane kula lan panjenengan sami aja kakien gugat karo Gusti Allah. Kenapa? Karena Allah tahu baguse wis semono bae dikit. Supaya apa? Supaya aja meraja lela. Wis bokat rada bener tempo melarat mah. Ya kan alhamdulillah nih tempo melarat bener jore ilok sawer ore ilok mabok ore ilok. Mah ya kan yang ora gablek duit. Daya iya jadi minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala karena uripe kula lan panjenengan sami diciptakaken dening Allah Subhanahu wa taala untuk apa? Untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Aku tidak ciptakan jin dan manusia itu hanya untuk beribadah kepada Allah. Berarti pokok pangkal manusia untuk apa? Ibadah. Sejene, sejene ma imbu. Ya imbu wah. Lah ya iya, ya karena sing paling penting inggih punika Allah Subhanahu wa taala. Manusa, yo manusa ora penting-penting apa. Cih, manusa beli penting. Yang dadine ruwet, sampeyan ngrasane sok penting. Lamun laka kita mah priwen, los langkah aga, yang laka sing kelangan. Mung karena ngerasane sok penting akhirnya kan ruwet karepe dewek merasa hebat merasa dilecehkan. Kenapa kamu merasa direndahkan? Kamu dirimu merasa tinggi sok sing ngerasane ningsor yang emang sang arah merasa dilecehkan. Gua bukan siapa-siapa, aku bukan apa-apa. Akhirnya begitu tekal lah kasih nyambut tersinggung beli ya memang kita siapa kudu disambut tapi bakal ngerasane wis jumawa wis gede iya kan begitu dongol lah kasih nyambut-nyambut ya balik maning blek kita mah iya kan. Lah ya iya kenapa menjadi susah karena dirimu merasa penting padahal lah padahal orang penting-pentingnya bahkan di ngadepannya Allah Subhanahu wa taala yang penting ya sing penting ya Gusti Allah manusia mau orang penting orang apa nama-nama kan ya aja belaga-belaga aja sombong duwe ya pangkat jabatan berapa pangkatmu berapa jabatanmu tidak sebanding dengan harga air satu botol kok. Masa jangan sok dadi kuwu dadi pajak kuwu presiden rega presiden sama dengan air satu botol barangan jari ngomong nyalon kundaran beli atusan juta ya nyalon ya kun matusan juta tapi begitu dodok berapa harganya sebotol minuman. Pas aja kan sok bokat beli ngandel. Jokowi kesasar ning padang pasir. Orang mangan, orang nginung, rong dina, rong bengi, wis kleprak. Baik. Kita teka, klek, klek. Gawa banyu sebotol. Jok, sira milih dadi presiden ta milih banyukin? Milih apa? Milih
Berarti larang di regane presiden karo Banyukin. Berarti untuk apa engkau bangga dan merasa congkak dengan sesuatu yang harganya tidak lebih dari sebotol minuman? Ya, supaya cerdas bahwa tidak ada harganya sama sekali kehidupan ulalan panjang dengan sami. Ya sementara kin duit penting, harta penting, pentingnya lebenti. Sok tak belajari karo kita. Kita pernah gawa wong paling sugi ning Dermayu. Gawa duit 200 juta, yo mangkat ya karo kita. Menduit anjing nang tengah-tengah alas. Ya. Begitu tengah-tengah alas tek omong sok apa kanggone duit ira waktu kin. Kopi-kopine kita. Roti-rotine kita. Sok berapa harga uangmu? Nonsen, itu kertas dalam kehidupan. Nah makan ya aja sok hebat-hebat teing di dalam kehidupan, ternyata enggak ada artinya apa-apa. Yang akan berarti hanya kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Maka dekatlah dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang akan menjadikan dirimu hebat di dalam kehidupan. Makane teken kontrak dengan Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wis Gusti, kita makaro sampean bae, kita menggawe, kita ngibadah, apapun yang aku lakukan atas dasar perintah Allah Subhanahu wa taala. Baka wis atas dasar perintah Gusti Allah, wis beli ngurusi siapa-siapa. Karena kita menjalankan perintah Gusti Allah, gawe bagus karo tangga karena dikongkon ning Gusti. Tanggane arep bagus arep belibu jareng kono. Dek kita mah dikongkon ning Gusti Allah. Barang kita kan beli ora tergantung tangga. Baka tanggane baik kita baiki maning. Iya baka tanggane jahat ya tak jahati. Berarti lillahi taala durung. Ya durung. Ya belajar lillahi taala kan seperti itu. Kalau memang iya lillahi taala maka lakukan atas dasar perintahe Gusti Allah. Wong arep baik arep beli pujareng ngono, termasuk sampean wong wadon bakti karo laki. Dasar ya apa? Perintahe Gusti. Lakine ya arep baik arep beli pujareng ngono. Mekonon beli. Ya beli. Ngenteni lakine ngupai duit dikit nembe nyuguhi wedangku. Ya beli. Naya bakal duite ana mako sing gawe wedange penampan utuk-utuk-utuk-utuk. Iki kang wedange kosi gelas e gane tutupe. Ya. Naya bakal lak duite mako non beli. Boro-boro lakine njaluk wedang gak dikewer gelas e ke. Gula kopi ning pojok. Ya beli biasane bae. Berarti lillahi taala durung. Durung bakal durung lillahi taala apa yang terjadi weteng ku sesek bae sro. Ya iya gawe kena wedang ora dimek-mek acan nafsu beli. Hei sampean laki teka gawe kena wedang, wedange beli dinung-inung acan dimek be beli dugal beli si digawe kakan wedang ora dimek-mek acan merengkel beli ngrundel bae disuguhi mangan beli dipangan nafsu beli. Berarti itu tanda durung lillahi taala. Bakal lillahi taala kita mah dikongkon Gusti Allah, sing ngongkon Gusti Allah, sing nyatet Gusti Allah, sing bayar Gusti Allah. Beli dipikiri arep dinung arep beli pujareng ono. Kita mah tugasnya gawe kena wedang, wong lanang teka teka gawe kena wedange. Begitu beli dinung ya putek temen tek inung dewek. Serok adem sakem konon mah. Lah ya iya aja dipikir ngarengkuun mah bakal beli di inung sewot mangan di suguakan beli di pangan sewot turun yang gelibak baik sewot setruk wah urip kaya konon seakan aku wis pusakan baik kita mah tugasnya ngormati laki wong lanang teka teka wekakan wedang beli di inung tak inung dewe ya iya wong lanang pengen mangan tak suguakan mangan beli di pangan mangan maning bari lemuk kita mah wis aja nemen-nemen deh pikir yang belajar lillahi taala tuh harus latihan ya sing ndi jekan tandane bakal wis lakat dugale langkah merengkele itu salah satu tanda sudah lillahi taala salah satu tanda bakal masih ana mengkele berarti masih ngarepaken bayaran sing sejene Gusti Allah termasuk kebaikan sang suami ya kan sok sampeyane belajar bakti karo wong lanang dasare perintahe Allah Subhanahu wa ta'ala sing lanange sama itu juga titipan Allah Subhanahu wa ta'ala tek jaga tek didik tek lindungi ini jokong pegel duwe rabi je umpang-umpangnya bersyukur alhamdulillah
jaluk duit besok, duit awan, duit. Sampean sing dadi lakine harus berbangga, alhamdulillah. Bakal wong sampean masih dijaluki duit berarti masih diaku dadi laki. Tapi bersyukur alhamdulillah. Laku ayang rabiniran jaluki ning tangga. Apa beli sesak? Lah ya iya bakal masih dijaluki duit alhamdulillah. Terus aja gampang disalahkan. Pun mau duit entok maning tok. Bakal wong wadon dipai duit entok, dipai duit entok. Bersyukur berarti Rabi Niraki cerdas, mampu menghabiskan anggaran belanja. Lah ya iya sok takona kuwu, dipai anggaran 1, sekian miliar. Beli peragat, apa beli dikomplain ning Ibu Nina ukurane kah? Iya kan? Lah ya iya, makanya begitu wong wadon dipai duit semenentok, alhamdulillah. Berarti cerdas wong wadon bisa ngentok na anggaran. Iya namakan yang pada akhirnya yang tergantung kita sebagai sang suami. Ketika engkau ingin menjadikan ada bidadari di dalam rumahmu, maka syarat pertama supaya ada bidadari di dalam rumahmu apa aja kang? Jadikan rumahmu itu surga. Kenapa? Karena tidak ada bidadari sing menengini neraka. Ning suarga sing arep dadi dadekaken umahe suarga sok cumpone kebutuhane ke wong wadon kanggo dandane ya bokat wesel skincare ya kanggo salon jagrong juta sebulan ke ya ya king bokat nggo kin nggo jajan mangane 3 juta kin kanggo belajane bocae 2 juta sok wah wadon di tewas karo rabine dikake. Ya kenapa ya? Karena engkau sudah menjadikannya surga. Marengkun mau pengen ana widadari ning umay, umay kaya nang neraka. Dibelanjani beli, diopeni, beli luru duit dewe, kapa dewe. Ketika rumahmu itu adalah neraka, maka sing tekan ning kono dudu widadari wewe gombel ya ya iya. Singdang dan beli bedakan beli geribat iya ora nah, ya, iya makane hidup jangan saling menyalahkan tapi saling mensupport di dalam kehidupan untuk apa? Untuk belajar beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tahun baru buka lembaran kehidupan gulak lan panjenengan sami kang anyar untuk apa? Untuk menuju kedekatan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ihdinas siratal mustaqim. Gusti gimana caranya? Maka nek Gusti Allah ngupai weruh siratal ladzina an'amta alaihim delengen dalane wong-wong sing wis dipai nikmat ning Gusti. Siapa? Ya para sepuh kula lan panjenengan sami sing wis jalanaken ajaran agama Islam, para nabi-nabi ning Allah Subhanahu wa taala, para kekasih-kekasih yang Allah Subhanahu wa taala. Kita ning drunten, mana siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, meluan ning kiai bengen. Insyaallah selamat. Ajak kiai anyar ruwet. Ya kan ya, karena sing jelas-jelas perjuangannya kan kiai lawas. Kiai anyar mau berjuangnya durung nyala-nyala kakene bae je. Nguruki beli apa beli, ini sesat, ini kafir, isiran yang nguruki beli. Kiai sing nguruki be ora rewel ora apa, ngandana asal gelem ngaji alhamdulillah. Ini hati-hati, sing arane pencitraan kudu tuh calon dewan, calon presiden bae wa, kiai ustaz gana pencitraan nih. Iloh kiai. Mesti ngajaran jadi kiai ya, ada pencitraan sorbane ya kok silandung kupluke ya reden jeblos dodoke ya bismillahirrahmanirrahim kaget astagfirullah masya Allah wah islami banget gitu loh cangkemen ya dake lagi pencitraan ya iya tapi kiai sing lawas ya langka mau konon esok delengan kiai sing wis lawas ning druntennya kakin lewa beli biasa baik. Ya kan, ya kan yang mentibe kebus diundangnya kiai itu. Baga kon mah kepokor diundang kiai baka wis sarungan tad bente. Ora. Ya bokat kita mah tad ustad ngundarani apa bokat ustad kiai beli buru usaha tarling dangdut gua.
Nedaya kiai sing wis lawas yo sudah terbukti. Terbukti didik masyarakat. Sing anyar-anyar kan durung terbukti. Polae wae sing kaken pola, kaken lewa. Kiai sing lawas sok beli kaken lewa mangga kiai donga. Ya wis Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Santai. Terus ora suwe donga. Beliau sok kiai sing anyaran, nembe dadi kiai, nembe mangga ustaz donga. Allahumma shalli ala sayyidina. Waduh. Mulak ngalik donga nelung bengi main setengah jam beli berangkat. Diwacani kabeh donga selamat diwaca donga kin diwaca kanjul urus donga udan diwaca. Ya sebagai pencitraan gue ustad banget konon kah gue hafal banyak doa ngono. Ya untuk sebuah pencitraan. Nah, makanya hati-hati zaman sekian banyak orang yang pencitraan tentang keagamaan ngerti beli apa beli gaya ya kayak wong iya kita kembali ke Quran kembali ke hadis balika bukan cara membedal bengene wong drunten kiai ustaz drunten jokongkon balik yang balike mending sing awit bengen ngajine al Quran cuman cara menafsirkan cara menterjemahkan bisa jadi beda ya itu enggak ada ya kabe gelakan ing Quran ya bakal kudu di perdil-perdil mah. Tahlil itu enggak ada dalam Al-Qur'an. Ya langka ngsirang gelatin Al-Qur'an mana tahlil mah mangsa ketemu mah. Ya itu katanya dari Al-Qur'an. Ya iya meskipun dari Al-Qur'an juga kan disisir, diproses akhirnya memunculkan amalia berupa tahlil. Ya itu bukan Qur'an jare siapa? Baka kul huku Qur'an tudu. Ayat kursi ku Qur'an tudu. Ngangil baka kanda wong ora cerdasku gulak ya asale sing tebu wakili mana mengkebun tebung lati gula ya mangsa ketemu on da tebu kun ku bisa dadi gula sawise dibabat di anjing naning pabrik diolah nembe dadi gula cepon ki asale sing pring ya tutup pring wae cepon. Wong angel ke wong zaman sekinku. Ya kinki cepon kinki asale sing pring terus membarongan pring. Ana cepon ya langka. Bisane muncul tahlil itu dari mana? Dari kajian-kajian penafsiran dari Al-Qur'an. Akhire wong tua kula lan panjenengan sami gawe amaliah kang arane tahlil, gawe amaliah kang arane zikir, gawe amaliah untuk apa? Untuk menjadikan kula lan panjenengan sami menjadi manusia-manusia yang soleh. Kenapa? Karena salah satu tanda kesolehan seseorang yang tidak bisa ditiru apa aja kang? Wahuwa qiyamul lail. Cih, ya qiyamul lail wak tandanya wong soleh mah. Karena bakal sejenek kiai mulai, sejenek kiai mulai lah. Jaman yang sing soleh, sing ora soleh gak bisa sok. Sembayang, jangan wong soleh, maling gak ilok sembayang. Bener beli. Sedekah, ya maling bisa sedekah. Malah bahkan terus nyolong pada sedekah maling. Bener beli. Lah ya iya, ayo sok apa maning puasa. Yo ngakeh wong sing ora bener ilok puasa Ramadan. Jadi kalau amalnya, jadi apa yang membedakan? Yang membedakan satu, qiyamul lail, laka malingar nyolong tahajud dikit. Jadi untuk membedakan bagaimana kesolehan gue, coba belajar qiyamul lail, teken kontrak dengan Allah Subhanahu wa taala, ngadeg tengaeng wengi. Ya kan sholli sunnatat tahajud, yo ben enak yo kang pegel pratin, ya date. Maksudnya kan, ya kamu yang melakukan kebaikan dan kejahatan pun tetap sama kok. Untangi bengi ku jepratin, atis, anyep, ngantuk, ya kan? Apa jare Gusti Allah? Wa in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Engkau yang mengerjakan kebaikan dengan resiko seperti itu, mereka yang melakukan kejahatan pun sama resikonya. Masa aja kan sok, buat beli ngantel mah. Sampean wong Islam, bengi tangi bengi tahajud kudu tangi maling ayam kudu tangi beli maling ayam tangi kita tangi pada beli resikonya sama kita banyu wudu mancing maning maling ayam metu mengjaba
keliling, ngelatini kandang. Begitu anak kandang melongo, tuan rumahnya masih melek, nyolong beli. Ngenteni dodok ning sor gedang, demel-delengan wa. Wong arep gawe salah sabare semono, dika sing gawe bener pijir ngelentruk bae. Ente tuh mentak duka romaling ayam pisan dika pengikin ge ora. Laya ya wa intakunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Engkau yang melakukan kebaikan dengan sebuah risiko, mereka yang melakukan kejahatan pun sama risikonya. Kiai karo kiai je musuhan, ya pada kan gak wong ora bener ga bandar narkoba musuhan karo bandar narkoba je. Kiai karo kiai musuhan, ya paling adu speaker kin ngetok na dalil kan ngetok na dalil, mang sangarang ewer celurit. Iya kan? Ya, ya santai bae, paling ngomong-ngomongan. Wah kiai sesat, kiai karo bedebek, enda ora, ora lagi putak. Nah ya iya. Kadang-kadang begitu pengajian komenan YouTube macam-macam kiai sesat kasan Wahyudin kiai karet dan cor napa sing penting laris utak temen. Ya karena ya karena bukan hal yang mustahil serangan-serangan seperti itu. Mereka yang melakukan kejahatan apa enggak sama? Sama, malah lebih bahaya. Ya kan enggak bawa pistol tembak-tembakan. Kenapa? Karena ngerenjah tempatnya wong sejen. Makanya perjuangan penuh dengan pengorbanan, makanya harus ada juklak dari Allah subhanahu wa ta'ala. Ihdinas siratal mustaqim, ning kono ditodokakan siratal ladina an'amta alaihim, dalane wong sing wis dipai nikmat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Sapa dalane para sepuh kula lan panjenengan sami kang wis njalanaken ajaran agama Islam ghairil maghdub, aja sampai kita meluan ning dalane wong-wong sing kesasar, dalane Fir'aun, dalane Abu Jahal, Abu Lahab, golongane abu-abuan. Nah ya iya, walad dolinan, juga jangan sampai mengikuti jalannya orang-orang yang tersesat. Makanya wis karo kiai-kiai sing wis jelas wae wa. Aja sing melu sing ora jelas. Jelas sing wis lawas dadi kiai nek wis adem. Wong sing anyar-anyaran gawe ruwet bae ora. Wis makane sing bengenan bae, wis bengene mengkon sekali klutuk bae. Ini kok aram ngabe wis kari rongok kena bae, kok kepegel dhewe. Taliran itu bidara wis aja dirongok kena hajar be taliran, kok kepegel dhewe sing ngomong ya. Marhabanan itu bidah wis tambah anteng beding masjid de marhabanane bari putak golongan. Nah ya iya, ya kenapa? Karena kula lan panjenengan sami butuh karo Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ketika kula lan panjenengan sami sadar akan kebutuhan uripe kula lan panjenengan sami maring Allah subhanahu wa ta'ala, maka ning kono Allah subhanahu wa ta'ala bakal buka dalan kadue kula lan panjenengan sami nuju ke parek kalian Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal. Maka moga-moga tahun baru puniki adalah pembuka awal kehidupan kula lan panjenengan sami nuju ke parek maring Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wis prakat sesurat kun masampian kurang arpan beli kita marapan wisan ora. Iya dia ngajiku sesurat-sesurat wajah akeh. Oke, ya moga-moga manfaat kanggo kula lan panjenengan sami. Amin ya rabbal. Kurang langkungnya saking kula nyuwun agung ini pun pangapunten bilih wonten kelepatan atanapi kekurangan saking ungkapan kula awal sampai tekang akhir. Kupat pirang-pirang kupat beli nyusul kupate wong jagapura. Bokat kula wonten salah lan lepat kula nyuwun den pangapura nggih. Semanten saking gula kurang langkungnya nyuwun agung ini pun pangapunten billahil hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.